Enjing kepanggih malih wonten pembelajaran basa Jawa kalian Bu Srikanti. Dinten menika kita bakal mbahas babagan aksara angka, aksara murda lan aksara swara. Aksara angka utawa wilangan. Ing basa Jawa, aksara wilangan nduwèni fungsi minangka lambang wilangan kang nduwèni wujud dhewe-dhewe. Beda karo angka-angka sing umum digunakake saiki. Wujud angka menika sami kaliyan saperangan aksara wonten ing aksara nglegena. Inggih menika aksara dasar wonten ing sistem seratan Jawi ingkang ugi dipunsebat Hana Caraka utawi Denta Wiyana. Lafal wilangan ing aksara Jawa uga dicocokake karo rong tataran basa Jawa yaiku ngoko lan krama inggil. Tuladhanipun ingkang angka setunggal dipun sebat siji ing ngoko, dene ing krama inggil dipun sebat setunggal, semono uga angka loro diarani loro utawa kalih, telu telu utawa tiga, lan sapiturute. Wujude aksara wilangan lan angka. Setunggal, kalih, tiga, sekawan, gangsal, 6, 7, 8, 9, 0 lan ingkang ngandhap padha pangkat. Nomor setunggal aksara ga alon. Nomor kalih aksara nga nganggo lelet. Angka 3 aksara nga kanthi sandangan pengkal. Nomor sekawan aksara ma dicetak miring. Nomor gangsal aksara ma ing kurung. Nomor 6 aksara kara. Nomor 7 aksara la. Nomor 8 judul huruf po. Nomor 9 huruf ya. Angka 0 standar. Fungsi angka aksara Jawa jembar banget. Bisa digunakake kanggo nulis rega, jumlah, alamat, malah tanggal lan taun ing nulis aksara tradisional. Aturan nulis wilangan aksara Jawa. Supaya luwih gampang diwaca lan ora kleru karo aksara ing aksara nglegena, nulis angka aksara Jawa nduwèni paugeran khusus. Salah sijine conto yaiku nggunakake eksponen padha pangkat ing wiwitan lan pungkasan. Saka seri nomor kanggo nunjukake yen sing ditulis iku nomor dudu huruf. Tuladha taun 2020. Taun banjur padha pangkat 2020 banjur padha pangkat. Banjur aksara murda. Ngutip buku sinau maca aksara Jawa loro, aksara murda ing basa Indonesia uga dikenal minangka huruf kapital. Ananging ing basa Jawa aksara murda nduwèni fungsi lan paugeran kang luwih spesifik. Ngluwihi mung nandhani aksara kanthi aksara gedhe. Aksara iki digunakake kanggo nulis tembung utawa ukara-ukara pakurmatan kayata asmane raja lan ratu, sesebutan jeneng wong pangkat, leluhur, jabatan, geografi lan uga sing bisa dibanggakake. Aturan lan fungsi aksara murda. Fungsi aksara murda digunakake kanggo nulis jeneng wong. Aksara murda bisa digunakake kanggo nulis gelar taun, kalungguhan, pangkat utawa gelar akademik. Aksara murda digunakake kanggo nulis organisasi, instansi, layanan utawa jeneng institusi lan komunitas. Sawetara ahli duwe panemu yen nggunakake aksara murda bisa ditinggalake, tegese ora kabeh ukara bisa digunakake aksara murda. Aksara murda lan pasangane. Kapisan aksara na lan pasangane. Tuladha Nakula. Kaping pindho aksara ka lan pasangane. Tuladha Kudus. Kaping telu ta lan pasangane. Tuladha Tawangmangu. Pasangan so lan pasangane. Tuladhane Sampang. Aksara pa lan pasangane. Tuladhane Pangeran. Aksara nya. Aksara ga lan pasangane tuladhane Gusti. Aksara ba lan pasangane tuladhane Banyumas. Banjur aksara swara. Aksara swara nduwèni fungsi meh padha karo aksara murda. Nanging aksara iki mung dumadi saka aksara swara a, i, u, e lan o.
Aksara swara ora duwe pasangan nanging bisa entuk sandhangan utama yaiku sandhangan sigek. Aksara A tuladhane Amerika utawa Arab. Aksara I tuladhane iklan. Aksara U tuladhane urbanisasi. Aksara E tuladhane Eropa. Aksara O tuladhane organisasi. Sampun, matur nuwun.